Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridullah ta'ala al-Fatihah. Ila hadirat Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Al-Fasan jamil awliya wa san jamil anbiya jamil malaikatul muqarrabin wa san malaikat Jibril wa Mikail wa Israfil Azrail wa san jamil abina wa umina wa san jamil ustadzina al-Fatihah. Wabishna biaril kubur minal muslimin wa muslimat wal mu'minin wa minal ahya'i minhum Muhammad Usanna ruhi baji Asyama Syari wa usanna ruhi bayi Wafazullah wa usanna ruhi bayi Samsuri wa usanna ruhi bayi Sa'id wa usanna ruhi bayi Hamid wa usanna ruhi bayi Jamaluddin Ahmad wa usanna ruhi bayi Hanan wa usanna ruhi bayi Ali Mutabba wa usanna ruhi bayi Muhsin wa usanna ruhi bayi Hamid al-Fatihah. Sanarahi Bapak Misti bin Samirun wa man haduru fi hadzal majlis al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah la haula wa la quwwata illa billah ma ba'du. Para rawuh monggo sadherenge ngaji niatipun dipun tata piyambak-piyambak. Sepindah wajib niat patus ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih wajib niat ngilangi kebodohanipun. Kepengker sampun bahas bab wudu, bab sedekah. Wasiatul Mustafa halaman gangsal sing beto kitab. Nika dipun sampaikan nek mari wudu dikene maos inna anzalnahu fi lailatul qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadr khairun min alfi syahrin tanzilul malaikatu wa ruhu fiha bi rabbi min kulli amrin salam ya hatta matla'il fajr. Maca pinten? Ping 10. Faqra inna anzalna fi lailatul qadar min ba'di ghuslil khatamaini asyara maratin ping 10. Yufariju mongko ngilangaken sapa Allah Gusti Allah hamaka ing susahira. Dadi dikei bahagia mawon. Iki masa gak berwudu nglakoni ya kala-kala ya mbok nglakoni. Paling ndak sedina sepisan dilakoni. Matur bahas niku wonten malih sing kula share ten grup niku. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Mari ngono, mari maca ngono, musab gulu maca niku kajeng ngasna bumi. Suma undur ila arti maring bumi fakul mongko ngucap sira asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nek gelem maca ngono, fa inaman wong sing maca ngono ghafarallahu lahu kulli saghiratin wa kabiratin. Dosane cilik, dosane gedhe disepuro karo Gusti Allah. Niku lak ngoten nah. Ini niku. Saniki bab anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Innal malaikata setuhune para malaikat iku yastaghfiruna
padha nyunaken ngapura sapa malaikat lil insani krana manungsa salah syarate dijalukno sepura karo malaikat madama selagine langgeng ala taharatin ing atase suci walam yahdas lan durung hadas sapa wong Islam ini kuenak lho nek ngaji maliru nek ngaji maliru inal malaikata setuhune para malaikat itu siji napa kali para malaikat siji napa kali kata ilal malaikat setuhune para malaikat yastaghfiruna jalukna sepuro nang wong apa wong kumangka dijalukna sepuro karo para malaikat sebabe madama ala taharatin wudune iki lho mboten batal. Wudune iki dawa, mboten batal. Dadi madama selagine langgeng ala taharate ning atase suci. Walam yahdas lan ya ora hadas. Mansapane wong irtasala kang adus sapa wong iki bahasa adus. Yaumul Jumating dalam dina Jumat Ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring wong sing adus dina Jumat. Ma ing barang bainal Jumati antarane Jumat ilal Jumati tumeka maring Jumat maneh. Adus Jumat nyate napa? Nyat situn adus Jumat sunatan lillahi ta'ala. Ngono ta pun banyu ngotek awake atine niat ingsun adus dina Jumat sunatan lillahi ta'ala. Nek gelem adus dina Jumat disepuro karo Gusti Allah dosane antara Jumat niki karo Jumat maneh disepuro. Dosane. Ora mek disepuro tok dosane. Waja'ala lan dadekaken sapa Allah Gusti Allah dalika ing mengkono-mengkono mang napa mengkono wau adus dina Jumat sawaban ing ganjaran fi qabrihi ing dalam kubure wong kakek kalau wampu sing buarak jero kubur kudu dilakoni mek adus lak ben Jumat adus sajane ana pertanyaan tapi sampeyan di sini takon. Lah bantu lek bareng adus jinabat junub ya napa ngono ah. Adus sunate ya napa lah ngono sih. Niku niate sing wajib didhisikno. Nah itu husnul rafil hadasil akbari minal junubi fardhu lillahi ta'ala niku didhisikno. Nyasun adus ngilangaken hadas gede saking junub fardhu lillahi ta'ala lan niat adus dina Jumat sunatan lillahi ta'ala. Oleh loro. Mboten napa-napa. Ya adus mosok gak junub ya adus. Marino junub Mbak Yun. Jadi penting sinau ngene iki. Bojone dikon adune Jumat. Adusa dina Jumat sunah. Ganjarane gedhe, dosane disepuro mulai Jumat niki sampai Jumat maneh kate didadekno ganjaran ning kuburan. Dadi lampu sing puwadang. Ora mek iku tok ganjarane adus. Wasa kula lan abot apa ganjaran ala mizanihi ing ngatasé trajune wong. Ganjarane dadi abot banget. Trajun apa trajun? Napa trajun? Trajune wong. Ros-rosan, dengkul-dengkul, sendi-sendi.
Dadi abot. Nek wis abot, malaikat kate gepuk nih mboten mampu. Orang digepuk ajur diwutuno maneh. Mboten mampu karena ganjarane atus dina Jumat. Apa sih? Kademan mriki lho, mboten. Mboten seneng adem kok. Mboten adem. Lho, mboten adem ngono lho. Repot mawon bukas iki. Kene lho, ngadem. Kono lho, Dah. Kene lho, cek adem. Oh, nang bestine ya. Ya ngono. Kan sadar. Cek sadar lho nang bestine nyang. Sadar. Hanya ini kulo telat iku Mbak Dwi. Besti sama ini kulo telat. Nggih, monggo dilanjut. Abot ing trajune wong timbangane besok ya abot. Mek perkara adus lho. Penak adus lho. Tapi gini kok syaratnya adus nih kok. Nek durung rata aja sabunan dhisik. Rata baru sabunan. Carane ngono. Ya Ali he Ali. Alaika natepon sira bisiwaki kelawan siwak. Fafihi mongko iku tetep ing dalem siwak arbaatun utawi papat wa isruna lan 20 apane fadilatan kautamaane fidinihi dalam agamane wal badani lan badane. Orang yang terbiasa siwakan arbaatun wa isruna 24 keutamaannya di dalam agama dan badannya. Ada 24 keutamaan badan dan agamanya. Napa contohnya agama? Biasanya sibuk mawon. Karena dapat pahalanya keutamaan itu akhirnya sibuknya ambil Gusti Allah diinggirno. Mari dadi sempat. Berarti diangkat derajatnya ke Gusti Allah. Yakin seyakin-yakinnya orang yang tidak diberi kesempatan oleh Allah itu karena tidak pernah siwakan. Sikatan pendino. Siwakan sing boten. Maka siwakan. Kita mau siwak. Wonten siwak koyo kali ngono tumbas kakak. Nggih. Siwakan supaya apa? Tidak disibukkan oleh Allah. Niku didamel agama nih, damel badannya banyak keutamaannya. Napa bahasane wong Jawa sing bolak-balik oleh apes napa? Sengkek. Wong sing bolak-balik sengkek, yakin seyakin-yakinnya gak pernah siwakan. Saya merasa betul terjatuh. Kenapa keutamaannya luar biasa siwakan itu? Wong kok sengkek? Nyambut kayak diakali. Bolak-balik di PHP ya. Jadi dikei, gak dikei. Gak dapat keutamaan. Siwakan. Kula mboten siwakan kados siwak. Alaikana tepono sira bisolati kalawan salat fi auqatiha ing dalem pira-pira waktune salat. Fa innaha mongko setuhune salat iku rasul kuli fadilatin pokoke saben-saben kautamaan. Wasanamu kuli ibadatil lan pokoke saben-saben ibadah. Kokon salat tepat pada waktunya. Jangan ditunda. Apa maneh disemayani, engko aku luwih sugih. Engko aku luwih sukses, engko aku dhuwitku luwih akeh. Engko aku luwih gak sibuk. Salat niku pokoke ibadah.
umrohe gak diterima, haji gak diterima, sedekah gak diterima nek gak salat. Ngamali gak diterima nek gak salat. Cuman nek barang wajib niku namung saged angsal nggugurna kewajiban. Haji nggugurna kewajiban, umroh nggugurna kewajiban. Karena umroh niku nggih wajib menurut madhab kita. Ada madhab yang sunnah, tapi madhab kita wajib seumur hidup 1 kali. Tapi ojo niat umroh dhisik, hajine keri-keri boleh karo duit. Jangan, tetap niat haji. Misalnya ada kesempatan umroh ya umrah dulu. Masalahnya kadang banyak orang punya tetapi etok-etok gak duwe. Eman. Kate umroh eman, kate anu eman, kate haji eman. Padahal nganggur barange dunyane mikir besok nek aku mati anakku mangan opo lek tak dolke haji. Kebune 5 hektar durung haji. Ora isin karo Gusti Allah. Limang hektar kebun durung sawah take 17 bisa 5 durung haji. Ora isin karo Gusti Allah. Haji plus pinten nih? 8 niku sing daftar. 5 tahun nih. 5 tahun nih. Ayo tak akad sekarang. Salaman. Ayo salaman. Deal. Daftar ya. Kenapa? Kalau punya jangan pura-pura nggak punya. Itu masalahnya. Jangan pura-pura nggak punya. Dijoko karo Gusti Allah nikmate. Oh, dalilnya jelas ya. Haji itu. Udah tak lihat umi, jangan lihat sapa-sapa. Koncone ono sing ngurusi ngono mel koncone, jangan ikut siapa-siapa. Tuku apa ya ngono nek nek koncone ono, senajan to rada larang nang koncone. Aja tuku ndek liyane. Dikulinakno ngoten niku. Ngono lho. Dikulinakno. Tuku ndek koncone. Harus dikulinakno seperti itu. Larang, halah larang lu sepiro sih kacek. Misalnya beras tuku coba 14, tuku di konco 15, ayo di konco nela 1000 kok. Insya Allah kok diganti kalau Gusti Allah. Haji, dalilnya jelas. Sabilan, bukan malan. Sabilan itu dalane. Dalane kudu dodol ya didol. Artinya jagani sapa gak didol. Bukan malan keterangannya. Man sapane wong istato akang kuwasa sapa wong. Ilahi maril baitullah. Apa nih? Sabilan jalannya ke sana. Bukan apa nih? Malam dunyane. Mboten. Ini harus diakui kita lilik Kanjeng Nabi. Manis tatoa ilahi sabilan, bukan manis tatoa ilahi malan. Balik omongan kula arep. Omongan ngeten. Lek iki takdul, besok aku mati, anakku mangan apa? Boleh enggak saya balik kata-kata niki? Oh berarti hari ini besok ambil Gusti Allah aja nih gak dikira rezeki. Boleh gak? Kata-kata itu podo karo muni ngono. Podo mboten? Gak boleh. Nah, kan gak boleh seperti itu. Kenapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing nentokno, hak prerogatif Gusti Allah. Wong tuwa gak oleh melok-melok. Gak boleh melok-melok, apalagi melok-melok sampai ninggalno kewajiban yang hakiki. Contohnya haji mang, umroh. Masa bojo ente iki ya wis umroh wis wajib wis suwe. Wis sancik no anak.
Aku tak dongakno, Mbak Sulu ndang oleh ijol. Wis ate siap wis toto wis ate budal niku. Niku ndodono Mbak Sul ambek Gusti Allah durung kersakno. Insyaallah kok diganti dijoli budal maneh. Ngono lho. Ngono. Iku yakin sampean gak tau maca Inna Anzalna mari wudu. Ngono lho. Dilakoni Inna Anzalna niku. Karepe dhek apik, niate meneng-menengan karo budal kaya Mbak Dwi tiru-tiru iki lho. Meneng-menengan karo budal karo woro-woro. Ngono karepe, tapi nek Gusti Allah durung dikersakno udah dipanggil duit siap, sembarang kali nyepak ternyata dicocok PT. Ya wis. Diikhlasno, engko dikijoli karo Gusti. Manis tatoa ilahi sabilan dalilnya. Apalagi sampai tegalin itu nganggur, gak diapa-apakno, gak dimanfaatno, dicoba hasilnya nggih mboten, dinggurno. Malah hasilnya dinikmati orang lain. Yang itu bukan kewajiban kita. Dihisab besok karo Gusti Allah. Dihisab. Kenapa? Karena belum haji. Masalahnya belum haji masalahnya. Ya kudu dipaksa ini barang wajib niku mik ya. Mau kudu dipaksa doa barang wajib niku. Barang wajib kadang-kadang gak pati ikhlas itu gak popo. Gak popo. Contohnya zakat, sampean gak ikhlas, tetap wajib zakat mboten? Lah nggih ya, nggih ta? Apa terus lek gak pati kelas gak zakat? Lha, ngono ta? Hah? Masa salat ya ngono? Gak pati kelas, tetep salat to? Lah. Maka mau pisan-pisan nek umroh niku sunah. Mbak Dwi, wajib madhab kita. Sama. Haji sekali, umroh sekali. Wajib. Zakat. Ojo dinyang zakat. Iya. Sholat. Kenapa kok sholat itu jadi pokoknya segala sesuatunya? Karena dari 5 rukun Islam itu sudah berada di dalam sholat semuanya. Pertama syahadat. Dan sholat wonten ada syahadat. Nomor 2 apa? Zakat. Zakat itu syariatnya, hakikatnya adalah suci. Suci tak? Harus suci tak sholat? Nah, nomor 4 apa? Puasa. Puasa itu syariat. Hakikatnya adalah gak oleh mangan, ngombe, ura-ura kuping dan lain sebagainya. Sholat tidak boleh. Maka masuk di sana. Haji. Nah, niku syariat. Hakikatnya adalah ngadep ke Ka'bah, kiblat. Sholat kudu menghadap kiblat. Maka sudah di sana. Karena saking pentingnya seperti itu, perintah sholat ini tidak diwakilkan lewat wahyu, dipanggil langsung Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj. Saking pentingnya perintah ini, maka sholatnya. Nek sholat, ampun dipun paringi donga sing weneh-weneh. Apa maneh donga sing weneh-weneh iku mau mek teko bestine. Gak usah. Badan usah. Sujud kok suwe maca iki. Atau kok sapa? Atau kok besti. Gak usah. Sholat tuh gak perlu dikei donga sing meneh-meneh. Apalagi berjamaah. Berjamaah kok donga dhewe, batal berjamaahnya. Contoh. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum kok muni Rabbil firli, batal. Udan helmnya dilebokno, dijokno sepedae.
Monggo ya sapa sing mulma-mulma niku. Mboten parah ndonga piyambakipun berjamaah. Allahumma hdina fiman hadait, ya jawab amin. Aja melu ndonga maneh, Allahumma hdini fiman hadait, kata. Mboten parah. Iya, sujud ditambahi misale. Rabbi inni dalam tu. Amin toh. Rabbi inni dalam tu nasi fafiri dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta misalnya. Tambahin udah batal. Nggak boleh. Ora usah sholat iku dikei donga meneh-meneh, ora usah. Ya sapa anane iku dongane ngoten niku. Itu pokok ibadah, pokoknya kabeh keutamaan. Seluruh keutamaan nabi karo dulur kanca niku diterima lamun salate diterima. Ibadah semuanya diterima lamun salate diterima. Situngkas tamana ngarep-ngarep sapa malaikat Jibril ngarep-ngarep ayakuna ingin tokono sapa malaikat ayakuna ingin tokono sapa malaikat Jibril ana iku mimbani Adam saking anak putune Adam Lisa baiki solin maring pitu pira-pira tingkah siji as-shalawatul khamsi siji ku salat 5 waktu ma'al imami bareng imam. Nomor loro wa mujalasatil ulama ila lelungguhan bareng wong alim-alim ateges kaji. Nomor telu wa iyadatil mardi lan ninjo wong loro nek krungu kancane loro dulur loro diparangi. Papat watasiil janazati lan ngiringaken jenazah. 5 wasakil ma'i lan ngombeni banyu. Wasulhi lan ngakoraken benal isnaini antane wong loro wa ikromil jari lan mulyakaken tangga wayati milan anak yatim. Fakris mongko lubo sira ala dalika ing ngatasi pitu piro-piro tingkah. Ada 7 yang kalau malaikat Jibril itu diharap-harap menungson di sing kepingin tak dungani. Nah iso nglakoni pitu siji salate nganggo imam. Nek ora iso gawe nomor loro. Wa jalasatil ulama'i ngaji. Niku ngaji maknane mboten jagongan to. Tapi jagongan nek karo ulama niku masuk ngaji. Tandane napa niku ulama? Tandane nek sampean ngadeg wedi karo Gusti Allah. Eling dosa. Tawadhu koyo cilik iku tandane ulama. Sampeyan nek ngadeg wong kok mboten tanda-tanda niku berarti dia bukan ulama. Apa maneh bahagia, gak disungkan, guyonan, berarti bukan ulama. Pokok tandane ulama niku, ate lek ngadep ulama niku rumoso cilik, rumoso wedi, rumoso andhap aso, tawadhu, eling Gusti Allah, eling dosa, eling sebagainya, berarti ulama. Kalau ngadep wong mboten ngoten berarti bukan ulama. Senajan to jamae wakeh. Senajan jamae wakeh. Niku tanda mutlak. Yang kedua tandanya senengi ulama niku nulari. Baik isih urip maupun wis mati. Niku nulari. Tadi kan ngomong susah. Nulari. Bahaya dadil maridi, lan sing lara ya diparani. Oh, koncone dulure mati yo diterno.
Wasrimai lan ngombeni wati wasaki lemai lan ngombeni banyu. Maksudnya ngekei ngombe mangan. Wasulhi lan ngakoraken lha ana sing gak wau niku diakono ora tambah diobong-obongi. Wa ikramil jari lan mulyakno tangga niku kudu dimulyakne. Terakhir layatimi lan anak yatim. Nyun sewu nek wayahe santunan anak yatim mboten bisa dipanggil nang panggung, kudu sapu-sap bajuke karena nang omahe. Sampai detik ini saya tidak pernah mau munggah nang panggung usap-usap arek yatim didelok wong akeh. Tak pernah mau. Terus sekolah niku ben tahun lho kegiatan, tapi saya tidak pernah mau sampai detik ini. Arek yatim diceluk munggah panggung niku lho, dhek wis luwongso ning mboten karo-karuan. Mau diamplopi ning ngarepe wong akeh. Usap-usap batuke. Monster. Adat apa ini? Adatnya sopo ini? Dalilnya piye adat ini? Memang usap itu ada dalilnya, santunan ada dalilnya, tapi gak dipamerin di luar panggung, bro. Dipamerin yang omahe. Ngoten lho. Sapa diadat ini? Sing biasa arek yatim diundang panggung. Ayo adate sapa? Iki adat gak karo-karuan. Diambung bathuk diusap-usap dikei dhuwit ning arep wong akeh diundang panggung. Ayo adate sapa iki? Mana dalilnya? Ngaku Ahlussunnah wal Jamaah tidak pakai dalil tapi pakai akal. Santunan anak yatim itu dipanggil ke rumahnya. Diusap bathuke, diamplopi. Bukan diundang panggung. Kira-kira gak nelongso anak yatimnya diundang panggung. Didelok wong akeh, disantuni. Ngawur iku jenenge. Ngawur mboten? Ngawur saken ta. Kepengin mulyakno arek yatim tambah nelongso, bikin dia nelongso. Jangan. Pakis mongkolobo sira ala zalika ngatasi menunggu kabeh. Muga-muga dadi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.